Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh channel Lelek Bogang Rakranjingan. Iki biasa le, iki anu neng Kampung Riwil ya bolo. Pokoknya salam sapa buat bolo-bolo sik kabeh. Salam rahayu, sehat selalu, lancar rezekine, selalu dimudahkan segala urusannya dimanapun bolo-bolo berada. Nah iki sing paling iyep nggur ning kene cok bolo. Paling iyep ning kene. Karena ning kene kuwi nggone anu nganggo apa kaya blarak kuwi lho bolo, kaya daun mendong, kaya sing dienggo gawe kloso ngono kae lho. Terus ngisore enek apa enek apa gedheke bareng bolo. Dadi iyup idum sejuk. Nah, ini buat bolo-bolo aja lali sing belum subscribe ya subscribe, sing durung like, comment, share ya toh. Aja lali like, comment, share dan dukungannya buat bolo-bolo kabeh kanggo Lek Bogang. Nah, iki apa Lek Bogang ngeki kabar-kabar ki. Wingi kan wis ngeki apa ngeki informasi sing tentang apa bakar lelang dijual ya buat bolo-bolo sing minat ya pokoknya itu fake real, jadi ora apos-apos ya ora abal-abal, jadi itu fake real. Karena nek ditok-tokne ya cukup mandek begegek wis ora enek kejelasane bolo. Dadi kejelasane piye ngono kuwi ora enek anune, ora enek cetane bolo. Dadi yo yes ngono kuwi isoe yes jalan keluare wis dol ngono selesai. Dadi yo sing kaya sing nglakoni kaya Lek Bogang, Ngadi 55N, Mintul, Iis, terus Jolodot, terus kaya sapa kaya Bu Siti barang ngono kuwi ya gen iso melu ngrasake. Dadi ora nggur sing penak-penak, sing rekoso-rekoso. Iya ta bolo, wis ngono. Lah cetane bolo-bolo sing minat ora sah komen, iya ta. Ora sah komen, teko-teko ora apa-apa. Lumrah biasa. Cuman nek wong sing serius, ya to. Wong sing serius kuwi langsung kontak wae. Karena ning kono kan ya wis enek nomere to wingi. Wis enek nomor kontake. Dadi nek arepe tanya-tanya lebih lanjut, lebih detaile ya wis kono langsung kontak wae, ora usah ning komenan ndak malah marai anu apa? Marai rancu. Nah, Lek Bogang anu misale apa alate tok pira ngono. Kuwi ora iso bolo. Karena kuwi include dadi kabeh wis kontene, akune, sak alate bolo. Ora kok alate tok. Jadi nggak bisa nek alate tok ya bolo. Nah, pokoknya buat bolo-bolo sing serius langsung kontak ya, nomere ndek ini wis enek. Wis sebutke ya iki tak kei nomor meneh. Dadi sing mau tanya-tanya, sing mau takok-takok luweh detaile ya pasti ono jawabane. Tapi ya kuwi asal langsung WA ning nomor iki. Ngono bolo. Itu kurang luwihe ya adalah nominal sing diterake khusus hargane lelange didole pira ngono ki enek. Jadi ora mungkin Lek Bogang nyebutke ning nggon komenan bolo. Karena ning nggon komenan ndak ora anu ndak dadine simpang siur bolo. Dadine ora jelas. Tetur ya ora kepenak ngono. Mending wis langsung apa ya WA langsung ngono ya bolo. Oke, kurang luwe ngono. Lek Bogang tak sepil-sepil sithik ya ning omah-omah Kampung Riwil ya. Jadi
ya sithik oke gen ketok lah ngono ya bela. Nah, ini wis teko rumah belo. Nah, sampai rumah. Masa anu belo. Masa apa jenenge? Seng-seng pare. Oh iya belo. Iki apa? Kaos pas festival balon udara. Jadi bola-bola sing bulan apa ya, bulan kemarin ning Solo ning alun-alun nonton balon udara toh. Nah, iki lek bukan pas acara festival balon udara ning Kemuning bolo. Wah ning Kemuning asik, balone munggah kabeh iya toh, nyenengke gede-gede. Dan sebenarnya nek balon udara kuwi ngunggah kene itu ternyata pagi-pagi bener, jadi mulai jam 5 gue wis mulai start bolo, jadi jam 7:30 gue balone gue muncak wah dhuwur-dhuwur kae bolo, jadi pas anginnya ora kenceng ngono. Nah jam 9 gue wis selesai. Nek neng Solo kemarin gue pengaruhnya memang angin gue bener, karena balon udara kuwi butuh apa ya, butuh munggah tapi
arah angine kuwi ora kenceng banget. Lah ternyata sing ning Solo, festival sing ning Solo kenceng banget. Lah akhirnya dadi balone krodik kabeh. Ana sing ora iso munggah, ana sing suwek kan ngono. Ya wis biasa. Ning Kemuning ya ana sing ngono. Dadi natap utawa kecantol ngono to dadi suwek. Itu ya bola. Lah buat bola-bola sing wis wis dikasih tahu karo Lek Bugang ya tentang akune bakar ya wis kuwi wae kanu kuwi sing wis diterangke Lek Bugang. Dadi bola-bola ya paham lah, intinya tetap lelang jual ngono bola. Dadi bola-bola sing arepe minat tuku beli konten akune Bakar Production ya langsung kontaknya wis kuwi nomere enek gitu. Terima kasih Lek Bugang ya tukul samping-samping tok. Kuwi bisa dikontak, bisa tanya-tanya. Lek Bugang wis ngomongke ya sadurunge. Dadi nek ning nggon tekok ning nggon komenan ki ora kepenak. Dadi ora iso los ngono. Kok tekok langsung kontak dan kira-kira kuwi buka harga piro, arep nego piro, lah luweh kepenak ngono bola. Jadi terang, gamblang, kena penak urusane gampang ngono. Masa anu bola apa? Oseng-oseng pare. Nah iki golek Bugang goreng tempe. Bukan gorengnya tempe. Oseng-osengnya pare goreng tempe ya bola. Wis ngono ya lanjut ngono ya bola. Kira dibayar. Iki parene wis mateng. Iki garing goreng tempe ya bola. Wah. Iki banyu pususan iki dienggo nyirami tanaman bola. Nek ora disirami nganggo banyu pususan kuwi ndak ora seger. Karena kan dia nanam nandur cabai bareng, jadi sirami nganggo banyu pususan gitu boleh. Nah oke sithik oke ya ngono di wis masak ngono bola. Iki cuacane panas bola. Anu ngombene kosong bola. Kasih minum sih. Biasanya nek dikasih minum ngene iki nganu bola. Langsung ngadus nyegur bola. Jalan. Wes ngono ya bola. Informasi Lek Bugang pokoknya bola-bola sing berminat ya langsung kontak wae, nomere ya wis enek. Kontane Lek Bugang sing wingi nomere ya ono. Kengko ya tak kei nomor gen iso ngontak, gen iso tanya-tanya ya lebih lanjut. Dadi bola-bola wis pokoknya kuwi mau sing diterangke Lek Bugang wis intine gitu. Dadi langsung kontak wis enak. Gamblang cetha terwaca ngono ya bola. Oke, terima kasih sing nyimak konten Lek Bugang, vlog Lek Bugang ya sing gur ngono kuwi. Lek Bugang wis nang Kampung Riwil ning omah. Ngono ya bola. Makasih banget supporte dukungane sing urung subscribe ya aja lali di-subscribe. Subscribe ora bayar. Nah, buat bola-bola sing nonton konten Lek Bugang, oh ya kuwi ning komenan kuwi nek buka komen kuwi kan dhuwur enek titik telu to. Digeser titik sing paling tengah dipijet kirim hipel. Nah ini tulisannya hipel kuwi tinggo poin tok bola.
dan kuwi bolo-bolo ya ora bayar, cuman dukungan poin. Jadi kontennya ben selalu keluar ning beranda terus bolo. Nah, oke, ngono ya. Terima kasih buat bolo-bolo, subscribe, like, komen dan share. Nah, salam rahayu, sehat selalu buat bolo-bolo, lancar rezekine, selalu dimudahkan segala urusannya dimanapun bolo-bolo berada. Oke, terima kasih, matur, thank you.